Jamur ini guys. Mbah iki jamur apa jenenge? Mungil-mungil. Iki Andre lagi nggawe dalan banyu ben mili ning kebonan guys. Iki akeh wite lompong dijeboli dhisik karo Andre. Kenal Andre. Ngomong. Sopo sing gelem jangan lompong kuwi. Nah iki lho guys, digawe dalan banyu guys karo Pak tukange. Jebolono kabeh Andre. Buan ya. Masuk kan? Kabeh diresiki. Wih. Awas nek belinge lho. Iki lompong iki sapa sing gelem guys, oleh iki dipek. Lek gak diguwak ning joglangan. Tapi iki gak tahu dipeki, gak tahu gawe jangan iki guys. Diresiki kabeh ben padang, Dre. Wis lumayan resik iki guys kebonanku, garek sing sisih iki sing urung disabuti supete. Iki sesuk wis kena digawe ngonten masak ning kene guys. Supete wis lumayan resik. Garek sebelah kene iki diresiki kalenane. Rada unggahno an. Nah, engko diguwak ning Blombang kono. Dadah sik, Ndre. Madhep rene to lek dadah. Halo guys, sik. Madhep rene. Aku sik resik-resik, guys. Lah aku sing mbok ideki pisan kuwi jikuen dunggahne. Lah. Dunggahne rene. Kae sisih lor ke lomponge kae. Jabuti. Asa nek blinge lho. Unggahno. Terah kayu dikom paling. Gak usah dunggahne lomponge tok lho jabutan. Nah iki wis mili iki banyune guys, mili ning tegalanku. Kelo bakar hasilnya Andre mau sing bakar guys. Iki rasane enak, enek manis-manise ya Andre. Nah iki guys, enak tenan iki. Mau wedhuk pol. Kayak Andre mau bakar ning kono kae guys. Ya nanti gua
Wedhuk sawine. Sawi ketan iki paling, guys. Enak sih, Bu. Pinter Andre lek golek ya, wedhuk. Sing golek kuwi enak Andre ya. Iki banyune ya wis mili iki, guys. Nah, kae dilekne rono. Besok kali nanduri apokat. Tak buntu Andre. Apa? Oke pintakne. Tambah neh, guys, klambi kuning kae wis enek 1000 dina ra tau rene. Saiki lah kok muncul neh rene kae, guys, golek penggawean kae. Lah kae klambi kuning kae. Lah, kayak jenenge Pak Dendewor sing biyen gane rene enek 1000 dina wis gak tau rene, guys. Saiki wis rene neh kae, muncul neh wajahe. Wis ndang diresiki sik, Wor. Mulai ngomong gremeng dhewe. Kae klambi biru kae Andre. Lah iki enek rewange neh klambi kuning personelku wis teko neh iki, guys. Mbuh kok sik eling karo dalane. Ngene nganu iki. Ngene tegalane juragan iki arep ditanduri apa. Golongane buah naga wis pokoke golongane duren. Komplit ngene. Nah, kayak guys. Komplit, guys. Hah? Guys, sing Pak tukange ning kono kae. Apa ta? Kono gak usah kono. Terlalu mepet ya. Yo rene tak kene. Dre. Kami, Dre. Sing sampe resik lho Pak Wor. Aja mek dieret-eret konokane tok. Iki kudune warnane lemah iki, dadi suket iki kudu sampe entek. Yo ngene iki lho Dal nganu bodote golekne anak bojo iki. Ya kene iki rewangi besik-besik suka. Ndang diresiki sing resik. Engko lek sing kene wis mari kae sisih kae dhuwur kae Pak andinge jambu. Kae suket tok ya. Pokoke kudu resik sukete. Pe ditanduri anu iki sidone. Alpukat aligator. Wis lek panen tak kei sak ugel ya. Setengah ugel nggih. Purun. Lah iya. Kayak Pak Bose kayak ngiwangi macul-macul kayak. Geblak iki sesuk wis gak rene. Saya mari ki ndang tak kok tuku sego bocor ngene-ngene. Anak Indo. Ya kuwi plastik kuwi. Cara nemu inten no. Apa emas nih? Ya anakmu kok gak wis lulus ya sekolah. Nemu masak gegem no. Luar. Kita lulus. Alhamdulillah wis lulus. Ora dadi no. Gak isik nganu. Ini ngewangi ning dilan. Niki? Lan teh. Bingkil. Bose kono. Ngene. Iki mamak ngono karo anu. Wah, awakmu wis waras, Bos. Waras. Ayo terus geret Pak Wor. Tenagane wis entek ngalah-ngalahi Andre pisan. Awas sarite ngeneki. Awas beling tok lho, hati-hati lho. Gak sepatuan mau.
Yang terakhir dikei sepatu Pak Pos itu terus minggat. Gek ra tau rene niku lho terus ning ndi? Kayak sapa Pak Urip? Iki kae. Nek udah kaki wong. Iki wong ya. Wong munggah kaki. Jane awakmu denan diintanteni ape dijak. Gak moro-moro. Tinggal. Budale ning ndi, Bos? Lah awakmu budal ning ndi rek nek moro rene kae. Kayak nganu kae. Nyemproh kae, Bos.